nuwun Nduk Cahayu wah jan luar biasa. Ini multi talenta hebat. Kita doakan Mbak Niken tetap eksis sehat jasmani rohani. Nggih. Anu Mas Garing. Ada penggemarnya Mbak Niken yang luar biasa. Oh, nggih. Ngasto Demang wonten ing Teguhan. Oh. Mbah Demang Teguhan. Ya, diaturi munggah panggung. Ya. Ayo, seperti itu. Yuk. Mbah. Dereke Mas Bayu. Keliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Niku putrane Mas Genu. Abah Genu. Dalam bawah saya duduk Bayu. sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becakku lari bagaikan tak berdiri. Becak, jalan hati-hati. Mangga. Mikir diaturke. Sugeng dalu Pak, nggih sugeng dalu Pak Bayu, yo gantenge. Ade. Pak Bayu jen. Wah, iki. Lah piye? Pak Lurah to niki? Agemane batik, jin, sendal hebat. Pak Bayu niki. Kopiah, batik, sendal jepit. Nah. Ora ketara. Sendal jepit wis rampate ora akur, Pak. Jan iso-isone nglakoni lho. Siji hijau, siji biru. Inilah yang dinamakan limited edition. Oh, Limited edition Edisi. gaya luar negeri. Luar Kiri biasa. kanan berbeda. Ngono kuwi nang Jakarta ya nggawa ngono kuwi, ora Iya. yubun. Ora kok wernane. Macak ben gak bayari, ben gak nambahi. Ben gak nambahi. Kula ki mboten nggon ora nggon serampate, ora nggon sepone, Pak. Piye? Apa ngaten? Enek teleke barang kok ya ora ngerti lho, Pak. Ya ampun. Jan elak. Wis. Men ora kon nyawer jare. Luar biasa. Ben gak nyawer. Kandungannya penting sehat. Pokoknya Amin. yang penting Pasti, sehat. Pak. sampean sehat, awet gagah, awet momong anak putu, awet Itu wis entek. ora masalah. Jeneng Gak ndek untuk aku. untu entek niku tidak tua, Pak. Tua-tuane klobot dhuwur tuwa ngesor modot. Wah. Pak Bayu ki masih ora ndek untu lho Pak De. Ning duwe gingsul siji. Wih, tenan iki. Lha iki siji. Ya ora gingsul. Napa? Nyat keturunan siji tok. Iya, ini Mbak Lurah. Ini Sehat selalu, Pak. Mbah Lurahnya juga disapa. Mbah Lurah Teguhan. Saking Mbah Lurah pundi? Sedek kula. Kula Lagu napa monggo. wis. Kula niki awale kanca kali Pak Bayu. Kali Mas Oke. Bayu. Tangga kanca terus dadi dulur. Jadi jane lurah niki lurah ngetrep, mengki jenengan unggahne ya. Amin. Lah niki tapi di Lurah ngetrep lurah Medjoho komplit. Oh, tapi karena niku wau golek 10.000 dulur. Niki lagi siji nah. kula. Berarti sik kurang 99.000. Nah. Dulur mawon. Nuwun sewu damel Mbah Lurah ngetrep kali Medjoho. Mbah nuwun sewu Mbah. Mbah bedo, Mbah ngetrep. Iki apa ganti mic apa pancen suarane sing stereo to? Guys, wis entek apa-apane ya ngono kuwi. Wong dino. Entek sak Tapi suarane. patang dino nyalami tamu, monggo. Wah, saking grapyake kentekan swara. Garek triple tok ya, Pak. Lah, mboten ora pandang sendale, sing penting tase ngoten mawon. Nggih. Mbah Teguhan anu napa? Ah, niki Mbah. Lah niki Bang bedo kali Bang ngetrep. Bang ngetrep. Tetangga Ah, bisa. elak. Mbah kuwasan pun Sugeng mantu. dalu Pak. Kendalu. Jane Cek, Bapak. Hah? Monggo. Si. Oh, sungkem kula Bapak. Niki penggemar-penggemare Dik Niken. Oke. Ora demang-demang. Iya. Lah kamu punya penggemar enggak? Ya duwe. Deh. Sugeng dalu Pak Demang. Kuwi penggemarmu to? Demangmu iki. Layak kok padha. Ya seben Pak, ya titahe Gusti. Ya. Menika Pak Demang pundi nggih batik? Ah, nang Bedoho. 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 Lajeng menika Pak Demang Ngetrep. Bang Rekso desa ngetrep niki. Oh nggih. Nika tasih kuwatah demang-demang Mas Gareng. Oh ngoten. Mboten Nggih. diunggah ning sisan, Pak. Nggih, niki mawon riyen. Nah, nggih. Oh ngoten nggih. Nggih. Bergilir. Iya.
Kang Mas Ian tingkat Kantun 3 niki wau wis mantuk kabeh. Monggo. Tapi pun titip teng Mbah Ngetrep wae. Nggih. Badhe paring dawuh ngersakaken nembang menapa? Nembang napa? Anu. Nggih, Mbah Ngetrep niki biyen sing bawa reksa kesan mboten kualat Nggih. niki. Monggo, Mbah. Lho niki ngumun. Nah napa? Mboten nyangka-nyangka saged panggih kalian penyanyi kondang nasional. Tambah umur. Mboten Nah. nyangka-nyangka saking Mas Bayu Nah. ngawonten pagelaran wayang. Kesempatan. Kesempatan. Mumpung kepanggih jenengan sawer. Mumpung kepanggih. Kula malah disawer kula Mbak Niken niku kandel kula tipis Lah, napa nih sing kandel, Pak? Lah. Nggih, niki lho. Heeh. Nggih, nggih. Ngersake lagu napa? Nah. Lestari mawon nggih. Oh, nggih. Niki Lestari niku kula ningali teng YouTube niku Mbak Niken niku naik mboten selendang biru nggih Lestari. Nggih, Lestari Oh, nggih. nggih, Lestari Nggih, mawon. mumpung Tapi wonten kula- orjene. Buka kitab saged nggih. Nggih, saged. Kitab kan mboten ngapal mboten mika kitab. Nggih. Nggih.